Ayo. Harus. Iya nih truk, iya diulur-ulur mah kula. Iya nyong ki ngerti nyong. Iya nyong ning kene akeh lampu ngene mah wedi met. Darane. Nge-flash untukku met. Nah, Lah untukmu piye? untukku nge-flash nih niki kelap-kelap rono kae met. Aku mangan semangka iki gen cepet rasane met. Lah kok iso? Mergo untu mrongoske grek rampung. Ayo. Wis karep mulai. Ya, salam semet. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awak dhewe sowan ning ndi meneh met? Mriki niki tegese desa pundi? Tegese ndi takon srek. Waduh, Desa pundi Bapak Ibu? Pripun? Apa? Oh nggih. Apa? Ndak lali barang saiki berat piye? Wis saiki bali wae apa, Des? Apa nih? Ayo, lek Rudi ya. Oke. Wis bayaran. Bayar to wis. Mah dom-dom duit. Apa kita apa iki? Sing liyane kan dereng mriki to. Heeh, dereng. Mriki dereng. Berarti kok sekarang mawon kula ajeng wangsul ya. Njok padha kene iki sedulurmu kabeh apa piye? Tekel ke awak dhewe iki kok ngene iki men golek duwite cepet. Ora sak Piye? atane. Tasane. Piye? Mambu solar ya. Ya wis, tak dongake muga-muga masyarakat kene sehat selalu lancar rezekine. Ayam tentrem, Awak makmur. dhewe ning kene iki to met Kelingan sing apa? tukang saron iso blusuk tekan kono kae. Lah kae wong. Arane kamar mandi kok Kuwi. tekan kebon bareng. Kuwi wong gendhi kuwi. Lah ya wong gede lah Lah kuwi. kuwi. Saiki yo apik met. Apik napa nek? Saiki yo do dadi nganu kucing anggora. Kok iso koceng anggora? Rambute lho. Lah kok koceng anggora Kucing anggora.
Lek Rudi lho biasane gagah. Oh, Saiki malah kaya PT Agora. Mas Rud, formasinya aja berubah. Awas ora dadi lho. Oke, tenang. Saiki ana Lek Rudi. Kan ana bakul pring. Ana bakal pring. Bakul pring kan bakul soling. Heeh. Nek soling apa? Solinge pring. Heeh, pring. Mugakno. Kenapa? Ambadinoe pringku ning omah entek. Lah kok iso? Juga Lek Rudi. Ora iki. Aku nggo pralon kok iki. Pralon Lah kowe nyolong iso omahku. Ayo Lek Rudi ngono nyolongan kabeh. Saiki kan kabeh iki wis wae ana lampu lighting ngene iki to, Wet. Luar biasa. Gawe suasana sing Suasane sing piye? beda no. Beda. Kaya wingi request dari Bu Bos. Pak Bos. Pak Bos. Pak Bos to. Piye? Awak dhewe kon brodut. Brodut. Ayo jadi iki kabeh iki rese apa? Kok rese? Bandeng kabeh apa piye? Kok kowe iki kaya anak wong rese. Yuk. Bu, Bu. Kesok. Iki anak wong kabeh. cek iki to. Ajeng moto untuk tok, Mas. Sok GR men iki kok ya. Hah? Nyemprit. Nah, jadi iso nyanyi iki ya. Heeh. Jadi saya nyanyi iso kayak Lek Rut. Lek Rut. Lek Rut, siap-siap Lek Rut. Heeh. Drum, halo drum. Ready. Di power ya. No, tak, tak. Ngono ya. Oke. Heeh, dari teman-teman kita sini kabeh. Riko kue lah malah kalau tangi turu lho. Sok keke ngempet ngising. Ngempet Lah, ngising. iso Adi. Lah rupane nganti Awak dhewe gundule. Hah? Gundule awak dhewe Oh ndi? iya. Ganti anu sik iki. Ngeleh pringe lek Rut. Loro. Ngeleh pringe loro. Ayo. Iya, ayo, milu aku pokoke, yo iki. Piye, Des? Wis siap, Bro? Hei.
yang ada. Oh, bos. Sidon Pak Lurah mau sambutan. Bunda. Nggih. Mangke mlebune diiringi manten mawon. Pusaka 5. Pak Lurahe mangke nek mlebet diiringi manten mawon. Dereng Pak Lurah. Tasih siap-siap. gantos pusaka. Busana, pusaka. Pusaka. Krunguku pusaka ya. Pusaka Kula iki nggih. non Sak lagu. lagu. Ya, terserah, lagu terserah, Met. Heeh. Baru awak dhewe jingkelitang biasa. Juk wis. Yuk weh. Awak dhewe waca tugase ngono kuwi. Lah iya. Mas, niki drone saged dombulke mboten, Mas? Mbok niki disoting untune tok kula. Yo engko kowe engko ngano iso mumbul-mumbul ning dhuwur kono engko. Iso apik. Iso. Aku milu kok. Aja Piye? kaboten kowe. Dosa tok. Mabur. Ya wis, awak dhewe menghibur kene, Met. Nggih. Saiki ana Lek Rudi. Heeh. Ayo ta. Ana Lek Rudi. Awak dhewe kan Lek Rudi tekan kene ada-ada. Heeh. Mosok go nyanyi pisan pindho Lah iya. karo nyebuli pring iki Heeh. sak mungkin to. Ngano sak lagu. Sak lagu, Mas. Apa lagune? Loh, sing sip po. Kijeng miring mau apa? Waduh. Yo Mbak Dita yo. Ayo, Mbak Dit. Mbak Ngancani Dit. yo Mbak Dit. Apa Mas? Akeh njaluk lagu apa kae? Yo, Hah? tak ngancani yo. Oh. Sing nyanyi nyong.
Oh sing nyanyi awak dhewe kok, Oh Met. iya. Iya, kowe iki ning kono iki dibayar iki nggo nyanyi. Iya lah, ijalah lah. Nyanyi apa, Lek? Cica, Bu, cica. nyanyi apa, Bu? Niki selak kumise perih lho ning irung. Apa Bu request e? Oh, Hah? mangku purel. Kowe dian. Kuso. Ayo, nyanyi apa, Bu? Sidorondo ngono. Oh, aja. Mbun siap. Pripun? Mbun siap. Iki. Sik iki rembugang sik dhewe. Cembe. Nggih, niki enten peringatan. Apa? Pengumuman, mangke Pak Lurah sambutane bara dhewe. Biar awak dhewe. Pak Lurah wegah weruh rupamu jare. Wedi. Medeni kowe kok. Aku Ndak berakot. mau bar apa? Bar siap. Ora sido banti wis siap. Wis piye to iki? Lah piye to iki? Langsung musik blengu. Lakon Lah apa iki bapake Lurah. Ayo monggo Bapak Lurah. Lamit kula bocor Pak. Sap. Sampun Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Karang yo iki sing slow-slow wae. Solo. Awak dhewe iki gur cah kerja kok ngene kepriye to, Met? Heeh. Isone yo gur cah kuwi, Met yo. Yo. Nyanyi bareng-bareng, Met. Lunga gura tekecitra waku lagi pingin mikir kerja tajang lo kowe aja keloro-loro bisa neh Met Yo. Tresnaku mong siji kowe langit bumi kang dadi saksine yen ning ati ra ana wanita liya terus kemet Masuk. gimana kowe Rasa sok mutusi. Asik. Aku rane ngendi-ngendi. Aku lunga mong golek rejeki. kanggo awak dhewe. Lah iki langsung oleh to, Met. Iki Banget. rezeki iki. J kagem masyarakat jangan Ya. lupa donasi Sumatera. Yo. Ya. Asik. Ya, manam coba sampe. Coba sekarang kesik. Ya. Yo. Yuk, manam cuplek. Treng trong tong treng tong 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 sing sing tong pa se treng song long song. Akord. Tong sing tawa. Yo. Hey, yo yo. Basah nunggu mongso Masih sesarengan. Aku boleh ngeteni Jadilan Indonesia lagi. wis Masalah deh. Yo yo yo. pancen dino kuwi Yo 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 yo. anggap ra ono
tenan wes. kulunga Mung kule rezeki. Nah, nek bar nyanyi rezeki sembah nuwun. iki awak dhewe berarti dongane mandi. Lah iya. Alhamdulillah oleh 2.000 5.000 dilumpukke wae ya. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa awak dhewe iki yo ngene iki yo karo Pokoknya salam sepak teles anti lemes. Tetap semangat. tetap semangat. Ayo. Pokoknya awak dhewe kudu semangat. Semangat. Mencari rezeki itu bagaimana Jangan caranya? pantang menyerah. Yang penting halal. Iya, Lah yo betul. no. Wis piye Mas? Bos, awak dhewe jenggelitan iki. Heeh. Apa rak ndupuk meneh? Jembalitan. Ya, jenggelitan. Heeh. Ya. Sik Bu ya. Sik tak ngono ya. Iya, iya, iya.